Saya hawani saya adem iya dengan iya rumah saya kadem menemani mereka kondisiku saya senajan keseli iya saya rumah saya wis kuat ngono senajan wis macam sepuluh bengi urung jam 10 apa tambah lho iki lho jam 8. Cahine jam 10 bengi ya. Urung Bang, cahine jam 10 bengi lho bar ngisak kono mau. Iya, saya emang kecuran ya, tak kira aku suwe bengi banget ya. Sampeyan turu ngora-ngora tak tok nembak. Aku ngerti lek sampeyan kesel tak jak wirawiri rono rene. Iya ya aku kudune ngerteni ada wong tuwae tenagane wong tuwae. Kaya apa tenagane wong tuwae. Kudu cara bocah balik nang bayi ndak ngono lho. Jadi perlu gizi, perlu ngombe susu sing lumayan ben kondisine apa jenenge saya fit ngono lho maksudku. Iso mangkane sampean iki pomo kesel ngono ya Bang tak gawe gizi, Mbah, nutrisi, vitamin sak piturute. Ini yo kadang kala oh yo ora pati yo Jawa karo aku Jawa Mbak Jawa apaan deh. Kadang kala gede-gede karo aku apa aja ya gede-gede perkara apa ya ngerti apa ora ngerti apa kadang kala aku kan ngene ya aku njaluk anu le apa jenenge susu ngono aku malah nyauri awake meres dhewe nang mburi mbah ya. Wedhus kae sane suwe ra diperes susune udah balik ngono yang gede-gede ngono. Ngono iku krana ra duwe duit lho, Mbak, ra duwe duit lho, Mbak. Ngono duwite ra duwe, dadi takon mres dhewe ning mburi. Ning susu wedhus kae, nek wedhus kae, makane aku oper ya bener to. Ora duwe duit, terus akhirnya takon ngombe susu wedhus kan padha ae to, Mbak. Padha ya susune ning biasane nang plastik ada lek kuwi nang pentil ada ngono ya apa mayok aku kok nyedot ae pendile wedhus selentik sikile malah ora dadi uwak ya. Wis Mbak saiki awake santai ning kene yo. Bener ya. Bolak-balik aku ya pengen jagung-jagungan karo kowe waktu bengi ana wae nang arep koyo ngene iki jan-jan ya awake dhewe ora disoteng wonge ora apa-apa Mbak. Najan suara tok ya ora apa-apa ya ora apa-apa. Ora pegel ya bocah-bocah ora. Nyapo pegel. Sing penting sumarane sampean eneng ngono wis lho. Sampean kok malah lek wong-wong nyawang wajahe sampean raimu. Iya ta ya. Wis diomongne ngono malah ra ngraekne. Basane piye to, Mbah? Nyati yo rai kok piye? Iya ya. Pipimu apa ya batukmu ngono dari masa ya raimu ora pantes ya ada wong tua ngene ngono wajahmu apa artine wis kok omongne mang wajah ki ya rai apa ora iso ora kok tambahi raimu Sepurane, Mbah. Sepurane aku banget, aku malah salah karo sampean. salahmu wajane kok gawe kok kan aku atiku panas Ora niat ngono lho, Mbah. Aku ora niat ngono. Niat yo keceplosan omongan kok. Gelek ra iki basane opo krama inggil aku yo ora ngerti kok. ya tak gawe kopi dan ngono ben adem utek kuwi kok raek-raekne ra apa-apa pas gawe kopi. Ya wis, sampean gawe kopi. Manut aku. Aku kene pisan, Mbah yo. Mbah dhewe waya aku sing kok kene waya ngono malah aku kon kene kopi dhewe kok ada kaya aja ngopi ngombe banyu tajine ngono Ya wis, sampean gawe, Mbah, sampean gawe. Wis. kopi sih ayo kita gawe Iya sitok ritek. kita ora tidak malah kembung Iya. Sampean gawe, Mbah. Ladene Mbah tuwek sitok yang ngele kok eram. Ngono kuwi. Ya wis. Tak siaran Mbah, sik Mbah.
Kawan semuanya, pecinta dari Blotong Channel, selamat malam kepada kawan-kawan yang saat ini lagi standby di Blotong Channel. Alhamdulillah saya pada malam hari ini bisa bersua dengan kawan-kawan semuanya, tentunya dengan konten-konten bersama Mbak Blotong ya. Walaupun mungkin konten-konten yang saya berikan kepada kawan-kawan semuanya cuma sebatas omong ya, cuma sebatas suara tanpa ada kontak fisik di kamera. Tapi walaupun cuma sebatas suara, saya harapkan kawan-kawan semuanya tetap dukung penuh sepenuhnya apa yang saya kontenkan di Blotong Channel ini. Jadi dengan harapan saya bersama Mbak Blotong, sekalipun cuma sebatas suara omong-omongan seperti ini, tapi saya sangat begitu mengharap tentunya dukungan kawan-kawan semuanya dimanapun saat ini berada. Tanpa dukungan kawan-kawan yang saat ini memberikan respon kepada channel saya, tak akan mungkin channel saya akan bisa berkembang tentunya bersama Mbak Blotong ya. Jadi dengan segenap harapan sepenuhnya kepada kawan-kawan semuanya, walaupun cuma konten ala kadarnya semacam ini, tentang omongan-omongan yang kadang konyol, yang tidak bermutu ya, yang tidak mungkin tidak berkenan di hati Anda. Omongan kayak gini kok dimasukkan di YouTube. Mungkin dalam hati kawan-kawan juga ngomong seperti itu, tapi dari harapan saya, sekalipun konten yang saya berikan kepada kawan-kawan semuanya cuma sebatas ini adanya, karena memang untuk lebih baik dari berkonten saya kurang bisa, karena memang keterbatasan saya bersama Mbak Blotong dari perkara-perkara atau dari masalah-masalah per-YouTubean kurang bisa ya. Jadi hanya sebatas ini yang bisa saya kontenkan bersama Mbak Blotong. Tentunya dengan harapan seperti itu kawan-kawan juga bisa menyadarinya ya. Jadi bisa untuk terus mendukung channel ini dan terus bisa memberikan support atau andil dan kritik yang bersifat membangun tentunya, agar saya bersama Mbak Blotong bisa untuk istilahnya memberikan konten yang lebih baik lagi, sekalipun dalam batasan-batasan suara seperti ini. Oke kawan YouTube dimanapun saat ini berada, kami informasikan bahwa malam hari ini tidak seperti biasanya ya. Kalau biasanya saya bikin konten pada siang hari, tapi kalau malam hari ini Mbak Blotong mengajak ini tadi untuk bikin video pada malam hari ini. Tentunya di suasana malam sekitar jam 10 malam ya. Ini mungkin juga kurang jelas di indera penglihatan Anda kawan-kawan semuanya, karena memang ini lampunya juga kurang terang, terus ini suasana yang ada di kamera ini mungkin juga kurang bagus untuk dilihat ya, karena ini adalah ruang tamu dan ruang tamu ini cuma sebatas ini ya, tentang isi dan lain sebagainya. Jadi mungkin kurang menarik di penglihatan kawan-kawan semuanya. Jadi saya harapan juga, sekalipun cuma syuting sebatas ini ala kadarnya, sekali lagi saya minta kepada kawan-kawan semuanya untuk tetap support di Blotong Channel ini. Dan pada malam hari ini saya memang dalam keadaan kurang enak, Mbak. Ngrasane apa ora mbah, kuwi lho sik muni karo kanca-kanca sik siaran kok mesti lek ngono to sak. Balangan iki blocak lek rungokne kok adan tak didepi mesti ngrasani aku ya. Ora, sing ngrasani lho sapa? Sampeyan kok dirasani. Lah wong tuwa lho ngrasani wong tuwa dosa gedhe, Mbah. Lah wong tuwa itu ngrasani wong dosane gedhe, apa meneh sing kaya ngene lho rasani malah jambu mente dadi. Iso ngerti Mbah. Terus sama rata rene, Mbah, rata rene, sama rata rene, ken rata kena suarane sampean. Gue kopi, banyune panas banget ya. Ora panas ora kopi Mbah jenenge. Sampean malah kembung wetenge. Jane kopi sampean lek gawe. Gawe kok kersa mono to Mbah, Mbah. Lek ngombe engko piye? Ya akeh-akeh ya kembung kok weteng kowe.
Ya sakmene sing penting ngrasakne kopi. Sithik edang sing penting iso njaga lek ngono lho. Tas durung bar magrib tas tangi iki Iso makane sampean tak gugah, sampean mau ngorok-ngorok, Mbah. Aku ngerti sampean kesel. jane kesel pikiran ayo Mosok. kesel pikiran. Mikir mbak wedok sing liwat nang dalan-dalan iki. Ayune ora jamak. Body-bodine ayo jane. Ya mumet ayo ngrasa. Ya kuwi lho masalah sampean nih. Sampean kesel awak ora kesel mikir ekonomi, ning kesel mikir wong wedok. Sedangkan wong wedok sing sampean pikir ora ganceng. Lah kok gelemen lho Mbah sampe. Ora gelem piye. Jenenge cinta ora gelem. Cinta butuh pengorbanan. Sampean mesti iso. Ora iso Iso nyauri ngono Mas. oh iya bangga pinter nyauri. Pengacara ora pinter nyaur. Pengacara cap gaplek. Cap gaplek. Pengacara kondang cap gaplek. Ora yo ora iso ngatasi masalah kowe kok. Urung Kapan? Isane kapan? kuwi proses proses kabeh proses lek ora iso tak ngono. Dadi liwati proses dhisik demek sak tataran, rong tataran munggah, telung tataran, patang tataran, tekan dhuwur engko wis jenenge berhasil ya ngono. Sampean sak tataran mulek nang sak tataran wis embuh kuwi cukupe kabeh. Urung tentu ya sak tataran ya engko iso nyolok nang loro telu papat cepet ya ngerti. Ora, maksudnya sak tataran sampean mek mulek tok. Apa meneh jangkau ning dhuwure. Aku wis ra iso mikir karo sampean. Ngono jarene pengacara apa? Pengacara gombal amoh lho jenenge sampean. Ya jae ngelak-ngelak nek ngerti ya wis paham. Ben aku urung iso nandasne gawe awakmu ae ngerti ala kok lala. Sepurane Mbak, ora ngelokne. Ning kenyataane ngono. Wis tau ya ada aku cepat Urung. yo. Ade kae nesuku Ora, Mbak. Aku lagi mesune sampe. wis nyo kae nesuku ya tak ngerti wong tuwa. Wene kok kae panas ati. Iya, sepurane. Aku sapa ngerti sekolahku apa. Sepurane, Mbak. Aja nesu, Mbak, ya aja nesu. Aja nesu. Tak ngerti rumangsane. Bala dewa ya aku ya bala dewa ya ngerti. Aku ya bala dewa ya. Paham kupingmu bukan matamu celana goblok ya. Bala dewa ya. Cara wayange paham kowe ngerti. Iya, Mbak. Sepurane. Kae panas aku pengen. Wis sepurane, Mbak, sepurane. Wis Mbah ditutup, Mbah. Aku wedi lek kaya ngono sampe. Pisan kae panas kuping tak pangan gelas nang ngarepmu tenan ya kupingmu bathukmu entek kriakot. Iya, sepurane, Mbah. Wis Mbah dicukupi. Aku wedi karo sampean wis esuk disambung neh, Mbak. Mesti banget. Aja lali kawan ya, Mbah potong lesu. Di-subscribe, di komen, tombol lonceng ya. Wis Mbah.